sampean nek dicapet nyori njelokke nyongkroso loro. Ditambah emel kan? Hah? Di sok gimana? Tinggal pomor lek kok kleh ya. Gak apa-apa. Nyepan wong ngene iki ya. Anu, anu. Kok aman tak aturke nyomo nang arep tak ditanya kok iki. Ora ta iki. Biasane kaya apa weh? Lek ngumpul campur karo ponone. Ora di nggo nganu. Rumah makan ki ora? Tempat pangan bebek. Jamuran bebek. Por ngalor jam 11 kae nyong. Niki yo witeng yo. Yuyu. Kuwi enak kuwi, cukup icapi teh. Wah, koyo witeng. Gak mendem kuwi. Ora. Itu witeng kuwi witeng biasane cilik-cilik kae yo. Yuyu koto. Asin tapi yo banyune yo. Uripe yo. Asin. Pas rong ilu setengah lah kan? Ya. Kela kan timbok kela. Di. Kau timbok kayaknya. Malah tengok apa? Tidak mau. Enam kilo karena rong ilu setengah. Ada segera gue sungkan. Orang